tempe tahu tempe. Karawitane jos. Kene iki solah gongso lho Mas. Ning kurang banter mau dadi nyengkake sing pira swara tahu tempe. Solah gongso dilawan. Dibayar kok, Jon. Pementasan ora lucu. Ngece tenan iki. Ya tergantung dukune sike, dukune ampuh ya sukses. Ayo, naminipun sinten? Wis ngerti to. Heh, Wis ngerti to. ayo kenalan karo warga masyarakat kene. Masyarakat menapa? Eh, Masyarakat. Masyarakat. lah aku li ngomong ki piye? Masyarakat. Masyarakat. Ra. Kowe iki sing kurang krungu ra cetha, masyarakat. Ora. Lah piye? Masyarakat. Apa wis ganti? Apa wis ganti? Kek dhisik iki masyarakat kok. Mama masyarakat. Ayo, naminipun Mbak. Nggih. Dalem pun Indah Saraswati. Indah Saraswati. Dik Gareng. Adik aku ruang saku yang gleleng adik. Biasanya nek karo Irma meni Om. Pi dalem saking dene. tangga desa. Ibuke langsung nih, wong kene kuwi, wong kene. Wong kene. Iki padha jeleh nek ora kula. Ibuke yo. Kancane kok. Barang ibuke naminipun sinten? Indah. Wong kene, wong kene. Wong kene. Ibuke tanggaku. Mula kira ora main-main, tak gembeske banmu. Ojo yo sing duwe kawasan ngerti, aku sing duwe kawasan kene. Mbak Indah Saraswati menika garwanipun Mas Gun. Nggih. Nah, Kula pun duwe anak. wis ngerti loro dadi. Mosok aku arep nggoda Mbak Indah. Wis ya. Sampun anje, ya iki. Sinden anggar jejer buta kaya ngene nek jam 2 nguyuh lho butane hati-hati. Sugeng dalu Dek Gareng. Wah, Dek meneh. Sugeng dalu Dek Risa. Kok Dek to? Tuwa aku lho. Mbak. Oh iya. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Dek. Nggih. Naminipun Kula Risa Ristina. wah, Risa Ristina. Nggih. Pidalem saking Saking Getasan Semarang. Getasan Semarang. Wah, jadi Semarang, Temanggung, Solo 3, Magelang, Temanggung. Wah, jan sinden iki bos. Nggih. Temanggung, Magelang, Solo Solo 3, Temanggung, Semarang. Wah, sinden Indonesia Raya. Oke, mriki yo. Ono iya Yo iya. iya. Aku ono sopo. Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula. Nggih. Ingkang saking yo yo. Nggih, saking yo. Sepoti Mbak Tatin Tinot monggo. Nggih, monggo.